Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiram. Syai'un lillahi lana wa lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم الحضرة إخواني من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين وجميع عباد الله الصالحين خصوصا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا وجداتنا وجداتنا وآبائنا وأمهاتنا وعمامنا وعماتنا وخالنا وخالاتنا وإخواننا وأخواتنا وإلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها بحرها وسوسنها. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأفاض علينا من بركته وأمدنا بمدده برحمتك يا أرحم الراحمين وبجاه الأنبياء والمرسلين والأولياء العارفين وجميع عباد الله الصالحين والمؤلفين الشارحين خاصة من ألف هذا الكتاب الشريف لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. حضرة المكرمين sedaya alim ulama ingkang kula taati, hadirin hadirat jamaah salat subuh ingkang kula mulyakaken. Pertama-tama monggo kita sareng-sareng muji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan rahmat, taufik saha hidayahipun kula panjenengan tasih diparingi tambahan umur dalam keadaan sehat walafiat. Mugi-mugi kita sedaya sakit menggunakan peparing ingkang agung saking Allah Subhanahu wa taala di dalam rangka taat kepadanya. Salawat serta salam mudah-mudahan tetap terlimpahkan ke hariban junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya diakui sebagai umat beliau sehingga injang ten akhirat angsal syafaatipun
saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat ingkang kula mulyakaken, alhamdulillah sakniki sampun memasuki hari ingkang kaping pinten saking songo, hari ke-9. Mugi-mugi Allah senantiasa memberikan kesehatan dumateng kita sedaya sehingga kita sedaya saged melaksanakan ibadah puasa niki kanthi sempurna. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu ingkang kula mulyakaken, di dalam bulan puasa adalah bulan ingkang penuh kelawan barokah, bulan ingkang kadah maghfirah saking Allah, dan pada akhirnya Allah akan memberikan kebebasan itkum minan nar, kebebasan saking neraka. Kita sedaya kalian Allah Subhanahu wa taala niki diajarkan supados dados tiang-tiang ingkang al-muttaqin. Ibadah puasa niki saat temeni sampun dilaksanakan kalian umat-umat terdahulu, sebagaimana yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladzina amanu, iling-iling wong kang akeh amanu ingkang padha iman, kutiba dan wajibaken alaikum ing atase sira kabeh asyamu apa poso, kama kutiba alal ladzina min qablikum, sebagaimana Allah telah mewajibkan terhadap tiang-tiang ingkang sadurunge kita. Endingnya, tujuan akhir dari puasa niku adalah la'allakum tattaqun, supaya kita sedaya niki tergolong dari orang-orang yang bertakwa. Nah, musannif terhadap bulan Ramadan ingkang kadah nilai-nilai saini niki mengingatkan dumateng kita sedaya supados menyambut dengan sebaik mungkin. Didhawuhaken wa alaika bil iktsar min a'malil birri, wa alaika lan netepono sira kabeh bil iktsari kelawan ngakehaken min a'malil birri saking pira-pira amal kang bagus. Hados kita sedaya niki diwanti-wanti, dianjurkan supados ngadahaken amal. Allah memberikan kesempatan dumateng kita, Allah maringi kesehatan dumateng kita sedaya. Nah, amal-amal sae niki saged kita laksanakan, saged kita lakukan melalui dengan berbagai cara. Allah telah memberikan lengkap dumateng kita sedaya organ tubuh. Sikil umpamane niki saged membuahkan amal ingkang sae, tangan, mripat, kuping, sedaya organ tubuh ingkang wonten ten awak kita niki saged membuahkan amal-amal ingkang sae. Amal sae niki kathah rupane, termasuk sekecil sebagaimana yang disampaikan sekalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah dengan menyingkirkan duri, membuat nyaman tiang-tiang ingkang lewat. Niku termasuk amal ingkang paling alit. Nah, di dalam bulan puasa kita sedaya kalian Kanjeng Nabi diteruskan kalian para ulama niki kathah tuntunan-tuntunan amal ingkang sae. Niki adalah sebuah kesempatan dumateng kita sedaya keranten benjing, kemudian seminggu yang akan datang, sebulan yang akan datang,
Kita sedaya niki boten semerap nggih. Napa tasih ditambah umur, napa sakniki niki termasuk umur ingkang paling akhir. Mila kali Kanjeng Nabi menawi kita niki wonten ing waktu injing, maka perbanyaklah amal-amal ingkang sae. Kanten saged kita sedaya niki boten nganti ngantos sore. Allah Subhanahu wa taala nggih ngilingaken Tabarakalladzi biyadihil mulk alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alladzi khalaqal mauta, zat ingkang dadekaken al maut, mati. Nek mati niku berarti umpamane kita dereng wonten ten alam dunya. Wal hayata, kemudian fase kedua kita sedaya dihidupkan kalian Allah. Boleh kita niki wonten ten alam rahim menurut keterangan lan niki sampun diyakini dengan melalui ilmu-ilmu pengetahuan bahwa kita sedaya niki mulai urip semenjak usia 4 bulan di dalam kandungan ibu. Nah, sajati ini umur kita niki umpama sakniki 50 utawa 60 niki ditambahi usia semenjak 4 bulan di dalam kandungan ibu. Namun kang hitung kita sedaya niki adalah urip mulai terlahir saking kandungane ibu. Niku kita sedaya mulai urip. Alladzi khalaqal mauta wal hayata. Nah sampun kita sedaya niki urip iki. Napa tujuane? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah niki pengen menguji sejauh mana kita sedaya niki ingkang paling kathah amal saene. Ten Al-Qur'an niku ahsanu amala nggih. Pundi ingkang paling sae amali. Nah, kalian musannif niki adalah al-iktsar, aktsar amala, ingkang paling kathah amali. Tujuan musannif nggih, insyaallah nggih, dengan begitu banyak amal diharapkan sebagian kecil nggih, luweh-luweh nggih, sebagian besar adalah niki keterami kalian Allah Subhanahu wa taala. Kita dianjurkan sasampun salat ingkang sampun dados wiritan nggih. Oh subhanallah subhanallah ping 33. Alhamdulillah ping 33. Allahu akbar ping 33. Kemudian la ilaha illallah ngantos 100. Lah nopo wilangan-wilangan niku nggih. Kok sampai kathah? Adalah dengan tujuan nggih. Barangkali salah satu dari wiritan-wiritan, bacaan-bacaan ingkang kita sedaya niki amalaken niki wonten ingkang keterami kalian Allah Subhanahu wa taala. Sepanjang kita sedaya niki tasih wonten kesempatan dipun para musannif adalah al-iktsar min a'malil birri, ngadah-ngadahaken amal sae. Wa khususan fi syahri Ramadan. Terlebih saniki kita sedaya niki wonten ten lebete bulan Ramadan. Napa fa inna thawaban nafilati fihi. Karena saat temeni ganjaran amal sunnah fihi ing dalam bulan Ramadan ya iku madani apa thawabun nafilah thawabal faridati ing ganjarani fardu. Ganjaran amal-amal ingkang sunnah yang dilakukan ing dalam jerone bulan Ramadan niki sebanding ganjarani amalan-amalan fardu. Amalan-amalan fardu fi wairihi ing dalam liyane bulan Ramadan. Nek kita sedaya niki melakukan kefarduan di bulan Ramadan,
kemudian beramal ingkang sunnah di dalam bulan Ramadan, nah niki sami ganjarane. Ganjaran ini sami antara amal sunnah di dalam bulan Ramadan dan amal fardu ing dalam saliyane bulan Ramadan. Wa aidan lan halimani fa innahu yahsulu misluhu wala qariba minhu fi ghairihi minasyuhur. Fa innahu muqasata meni kelakuan yahsulu iku hasil mithluhu apa umpamane thawabul faridah wala qarib lan ora ana parek minhu saking ma fi ghairihi ing dalem liyane Ramadan minasyuhuri saking pira-pira wulan. Ganjaran-ganjaran ingkang sae niku yang melebihi dibandingkan dengan bulan-bulan yang lain niki wontene namung ing dalem wulan Ramadan mawon. Sementara kita sedaya niki saged kepanggih kalian bulan Ramadan namun setahun sepindah. Wadzalika utai mungkono-mungkono hasil li anna nafsu karena sak temne nafsu al mutakasilah kang aras-arasen masjunatun iku dan kunjara bil ju'i kelawan luwe wal atsih lan ngela. Keranten nafsu nggih, nafsu niku berpotensi aras-arasen nggih, wegah nggih, melakukan ini itu nggih, niki aras-arasen. Lah, nafsu ingkang berpotensi aras-arasen nah di bulan Ramadan niki dipaksa nggih, dipaksa dipenjara bil ju'i kelawan luwe nggih. Nafsu niki termasuk makhluk Allah ingkang bangkang nggih. Suatu ketika Allah tanglet su nafsu sampean niki sinten nggih. Maka nafsu jawab, kula nggih kula terus Allah. Kula niki sapa? Ya sampean nggih. Bolak-balik ditangleti ngoten. Nafsu sampean niki sinten? Aku niki sapa nggih. Kula nggih kula, sampean nggih sampean. Nah, terhadap pembangkangan nafsu niki kemudian Allah memberikan rasa lapar. Nah, sak sampune lapar baru tunduk ingkang namine nafsu niki. Nafsu sampean sapa? Aku iki sapa? Panjenengan niku adalah Allah nggih, sesembahan kami. Sementara kula niki adalah hamba Tuhan, kaulane Tuhan. Dados Allah memang memberikan kewajiban puasa niki adalah untuk menyadarkan kita antara yang berpunya dan ingkang miskin niki sami mawon, ingkang kathah persiapan daharane lan ingkang wonten sak pas-pase bahkan ingkang didahar sakniki dereng wonten niki sami mawon di dalam bulan Ramadan. Sami-sami merasakan luwe, sami-sami merasakan ngelak. Menyadarkan kita sedaya bahwa kita sedaya niki memang membutuhkan yang lain. Dalam hal ini tasih butuh makanan. Segagah-gagah manusia, sak ganteng-gantenge manusia, sak ayu-ayune manusia niki lek sampun luwe nggih lemes. Boten saged napa-napa. Ya saya lek ngomong nggih saged banter nggih, bahkan menyakitkan tiang nggih. Lek sampun Allah paringi luwe nggih, niki lemah. Nah, niki buktine lek manungsa niku dalam keadaan lemah. Keranten lek lemah napa perlune sombong nggih. Napa perlune merasa lebih saking liyane. Dados niku Allah mengajarkan dumateng kita sedaya. Salah satu Allah mengajarkan supados kita niki menjadi orang yang bertakwa, saged bertakwa dumateng Allah adalah dengan Allah melaparkan kita. Kita sedaya dipaksa luwe,
Kita sedaya dipaksa ngelak. Kemudian wasyayatini al-mutsabbitata anil khairi musfaqadatun. Sementara setan-setan nggih, setan ingkang biasa niki mengganggu nggih, ngendi-ngendi anil khairi saking amal soleh. Salah satu kebiasaan setan niki adalah menunda-nunda lek wonten tiyang arep nglakoni kesahinan nggih. Pomo sakniki wonten keterangan lek di dalam bulan Ramadan itu bersedekah berlipat ganda ganjarane. Nah ten jero mana niki pun gadah niat kajengi sedekah, kajengi maringi buka saaliti kurmu nggih, walaupun 1 biji. Napa malih niki kalian RT nggih, niki disambangi mangke panjenengan ditedhi maringi takjilan kangge buka tiyang ingkang pengaosan ten masjid. Bahkan dijadwal mungkin dinten niki, kemudian 2 hari kemudian sampai akhir di bulan Ramadan. Dan niki saderenge pun gadah niat kajengi sedekah, tetapi kalian setan niki ditunda pun sedekah saniki benjing mawon nggih. Benjing lek pun angsal bayaran teki jeragan misale nggih. Umpamane kita kajeng ten masjid nggih, pun sakniki mangke ae dhuhure nggih. Selalu nggih. Monggo kita sedaya niki eling-eling, setiap akan melakukan kebaikan niki mesti wonten suarane setan ditunda mangke mawon. Lah di dalam bulan puasa niki setan musfadatun nggih. Niki dikerangkeng. Gangguan-gangguan ngoten niki boten nenten nggih. Nah akhire nafsu niku angsal luwih ringan nggih. Coba kita sedaya niki perhatikan. Insyaallah melangkah ten masjid, ten musala kangge mirengaken pengajian di dalam bulan puasa niki luwih enteng ketimbang bulan lintune. Wa abwabun nari lan satemene pira-pira lawangi neraka mughallaqatun niku den kunci. Lawang-lawangi neraka niki den kunci. Wa abwabul jannati lan pira-pira lawangi swarga muftahatun iku den buka. Dados setan ingkang biasa mengganggu, menggoda untuk melakukan kebaikan niki dikerangkeng, sementara persiapan neraka pintu-pintu ini ditutup, lawang-lawang swarga niki dibuka. Niki adalah suatu bahasa kiasan, bahasa kinayah. Artine nopo? Saking kadai amal-amal soleh di dalam bulan Ramadan, ganjaran ini dilipat gandakan, sehingga tiyang ingkang diparingi kesadaran kalian Allah Subhanahu wa taala niki boten sempat melakukan hal-hal ingkang boten sae. Keranten terdorong terus nopo melakukan kebaikan-kebaikan. Wal munadi yunadi kulla lailatin bi amrillahi ta'ala ya baghiyasy syarri halumma wa ya baghiyasy syarri aksir ya baghiyal khairi halumma wa ya baghiyasy syarri aksir. Wal munadi lan satemene wong kang undang-undang niki malaikat di dalam jiwa kita, di dalam awak kita. Yunadi ku manggil sapa al munadi kulla lailatin ing dalam saben-saben bengi bi amrillahi kelawan perintah Allah Subhanahu wa taala ya baghiyal khair, wong kang turih kebagusan, orang-orang yang terdorong untuk melakukan kebaikan. Halumma merinio tiang-tiang yang saya, ayo saniki adalah bulan puasa, kesempatan niki namung 1 bulan tanpa kerasa saniki sampun angsal
memasuki hari ke-9. Wa ya bi'aghiyas syarri, wong kang ngelakoni keoluan aksir nyendekno sira nggih. Tiang-tiang kang biasa melakukan kebaikan hentikan nggih, kurangi nggih sakniki. Wa yambaghi alla ta'ruja fi hadzal syahri syarif ala ghairi amalil akhirah. Wa yambaghi lan sayuju alla ya'ruja alla ta'ruja ing yen to ora ningkataken sapa sira fi hadis syahri ing dalam ikilah bulan asyarif kang mulya ala ghairi amalil akhirah. Kita sedaya pun sampai meningkatkan amal-amal sakliyane amal akhirah di dalam bulan Ramadan niki. Keranten wonten amal niki, amal-amal yang nilainya dunia, wonten amal-amal ingkang nilai akhirat. Nah, amal-amal dunia niki ditinggalkan menuju kita sedaya niki berlomba-lomba menuju amalil akhir. Wala tadkhulan aja mlebu sapa sira fi syai'in ing dalam sewiji-wiji min a'malid dunya saking amal-amal dunya illa ingkana ing lamun ono apa syai' daruriyan iku bangsa darurat. Kita sedaya niki pun sampai mlebu amal-amal ingkang nilainya niku nilai dunya, kecuali niku merupakan suatu kebutuhan yang tidak boleh tidak. Nah, kita sedaya beramal dunia niku menjadi kewajiban, nah niku baru kita sedaya lakukan. Nek boten maka sebisa mungkin dihindari. Waja'al lan dadaken sapa sira syughluka ing ketungkuli sira bi amril ma'asi kelawan perkorone pengopo jiwa fi ghairi Ramadan ing dalem liyane wulan Ramadan wasilatan ing kanggo lantaran ilal faraghi maring jungkung lil ibadati maring ibadah, ilal firaghi maring jungkung lil ibadati maring ibadah. Kita sedaya niki lak tiyang ingkang gadah kewajiban di dalam keluarga. Niki tirose musannif, kita sedaya niki sebenarnya sibuk untuk mencari maisha, sibuk mencari keperluan keluarga. Niki mestini adalah 11 bulan saliyane bulan Ramadan. Perlu ni napa? Nah, ketika kita sedaya niki pun di dalam bulan Ramadan niki fokus beribadah, jungkung ibadah maring Allah, fokus darusan, fokus sholat tarawih, sholat bengi, mengurangi kesibukan dunia. Terus mesti niki mulai bulan Syawal niki sampun celeng-celeng, sebagian dicelengi kangge napa? Kangge keperluan di dalam bulan Ramadan yang akan datang. Iki mesti ngoten nanti Rasul musannif. Niki celeng-celeng Syawal, kemudian Dzulqa'dah, Dzulhijjah, terus sampai bulan Sya'ban genap 11 bulan. Nah, hasil saking celeng-celeng dari bulan Syawal niki saged dipergunakan kangge keperluan bulan Ramadan. Nah, bulan Ramadan ya napa? Pun kata-kata kesibukan. Keranten menungso niki adalah membutuhkan tenaga. Ketika tenaga niku terkuras, terlalu payah dengan kesibukan, nah akhirnya nggih payah, katenge salat payah, katenge ten masjid kesel, katenge ten musala abot keranten awake pun lara sedaya. Wa khussa lan nentokno sapa sira al asyarul awakhir ing 10 ingkang akhir. Nah, terlebih adalah 10 terakhir minhu saking bulan Ramadan. Nah, niki bulan Ramadan iki kok sampai 30 kok 30 hari kok boten sedinten seminggu atau 10 dinten mawon. Ya niki karanten bertahap atos mestine
kita sedaya niki mulai hari pertama nggih, hari kedua niki pun wonten peningkatan nggih. Wonten peningkatan hari ketiga, keempat, terus semakin saya mesti ini ngoten nggih. Sementara awak kula piyambak nggih niki pancet nggih. Mulai dugi hari pertama ngantos niki pancet mawon nggih, boten enten peningkatan. Tetapi mugi-mugi Allah maringi sebatas kita sedaya niki saged meningkatkan di dalam beribadah. Nah, nilainya bukan sanes namung boten dahar, sanes namung boten ngombe mawon, tetapi nggih mencakup sedaya amal-amal ingkang dilakoni organ tubuh nggih. Mulai organ lahir nggih, mripat, irung nggih, lisan ngantos sikil nggih. Niki semakin hari semakin sae nggih. Sikile niki lek boten perlu melangkah ten tempat ingkang sae boten melangkah. Napa malih lisan nggih. Lisan niki yang mengakibatkan manungsa niku kathah kebelanjur, kathah rusak manungsa, bahkan kehidupan dunia niki adalah gara-gara lisan. Nah, dengan puasa lisane semakin dinten bertambah hari semakin sae. Terlebih mangke nek pun sampai al-asrul awakhir. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki menganjurkan dumateng kita sedaya. Nek sampun asrul awakhir nggih, malam selikur nggih. Kita sedaya niki boten supi lek selikur niku selamatan. Napa sih artinya selamatan lek selikuran nggih? Niku artinya adalah kita bersyukur dan siap semakin mengencangkan sabuk nggih. Siap semakin mengencangkan sarung. Sarungnya tambah seken, perlu dinopo tarawih ini nggih. Cek berten melorot. Artinya nopo? Cek semakin semangat. Tadarrusi nggih ditingkataken, ditambah dikatahaken. Ngoten maksudnya napa? Tahapan-tahapan saking bulan Ramadan. Bahkan ingkang digambaraken kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika napa niku tapa den Gua Hira kangge menerima wahyu niku ngantos 40 hari baru Nabi selesai, baru Allah memberikan napa niku wahyu ingkang pertama. Dados memang dibutuhkan tahapan-tahapan supados kita sedaya niki menjadi tiyang ingkang sukses. Uler niki saged miber nggih tasik tapa nggih. Tasik ngantung nggih. Sampune sukses ngantung baru saged miber. Genteng niki saged bermanfaat nutupi kita sedaya seida-ida nggih. Nah, kita sedaya niki adalah sakniki ditempa nggih. Umpamane tiyang ndamel genteng nggih diida-ida. Artine nafsu kita sedaya niki diriciki nggih. Nafsu-nafsu ingkang elek nggih niki diriciki kemudian dihiasi kelawan akhlak-akhlak mahmudah nggih. Akhlak-akhlak madhmumah niku diicelaken, dibuat, kemudian dihiasi kelawan akhlak mahmudah. Nah, pada akhirnya kita sedaya mangke saged miber kados uler ingkang dadi kupu-kupu, kita sedaya saged mi'raj nggih, saged tiyang ingkang al-muttaqin. Para bapak, para ibu ingkang kula muliaken, ngaten napa ingkang kula saged sampaikan, mugi-mugi dados ilmu ingkang manfaat. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'adhimi sultanik.
سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو غفور كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو غفور كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم قد أضلنا شهر رمضان واحضر وسلمه لنا وارزقنا صيامه وقيامه وارزقنا في الجد والاجتهاد والقوة والنشاط وأعيذنا فيه من الفتن ما ظهر منها وما بطن والحمد لله رب العالمين اللهم إنا نسألك القوة والاستطاعة في صيام شهر رمضان بذلك الشهر الكريم بليل ليلة القدر كل ليل برحمتك يا الله وبشفاعة رأسك شافي وببركة أصحاب الكرامة أصحاب البركة والأنوار والأسرار بذلك يا الله فوزا عظيما فوزا عظيما فوزا عظيما حتى لنا حسن الختام حسن الخاتمة اللهم ادخل علينا بالسلام من الأسقام والفراغ من الأشغال وردنا في اليسير من النوم اللهم اجعلنا من عبادك في رمضان ولا تجعلنا من عبادك رمضان اللهم أعنا على طاعتك فيه وفي ري من الشهور اللهم ارزق الجوارح على صيام عن المعاصي والذنوب والآثام يا الله اللهم بلغنا ليلة القدر وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة وصلى الله على سيدنا محمد سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اهدنا الصراط المستقيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على محمد صل عليه اللهم صل